Lur, saya mampir sih. Ngene bola sih. Biasane iki enek kopine lek ngene iki biasane iki. Nah, kayak jelotong kayak. Kayak jerene. Mampir golek kopi. Iki proses pada tandur iki. Pokoknya janji syuting mesti montore maksud kok enek. Lah kayak gluduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kita lur. Diomongi pokoknya ning kene iki mampir nih. Kuwi wisan. Iki wis kopi siap. Jajan bodo. Jajan bodo. Pokoknya iki ding iki Pak Sodel iki ceritane iki jerene. Heeh. Wah. Kuciwa berat jerene. Dan iki ngitang-ngitang pari. Tuh iki pokoke sepangga. Ya jaluk kopine lur. Ya, jelas. Ngene iki kowe enak lek ning Papua Irian iki. Oke. Ya aku sik tak muni ya. Ya pertama-tama awale sepurane Apa? aku teko kene emang ya duwolan ning silaturahmi. Ping pindhone ya engko tak ngomong. Nyapa? Ora usah lah masalah kuwi aku ngerti bene. Weh, lah ya piye ya, Pak? Kuwi wis ngerti to aku. Wis suwi aku. Ora sajek. Wis. Oke, ngono. Cuma kayak areng ganti nyatene urung-urung ae. Hasil iki. Hasil paling 30.000. Sudah tidak usah diperhalus. Sudah. Oh, tidak usah. Aku ora, Pak. Aku terus terang ae. Iya. Bikin tak mungkin nyilih bajake oke. Sudah. Engko lah mek anu ya tekor kowe. Ngomong nyilih mek benda. Lek ngono ya tenan. Sili prayo untung ya, Pak ya. Ya kalau nyilih oleh prayo bingung lho. Lha ngahingi arek. Aku ki terus terang. Aku ra mangan beras lho, engko. Terus terang iki marek lah mung ngegah iki wis oke terus dibanding wong nyewa. Badan kok kegresi misen ya. Terus enek pick up roll berarti kebalik bae. Kuwi iki aku sing dhek ngisi ngisi anu. aku curiga, Pak. Wis curiga. Dawakne ora nek kowe kan urung terlalu netes to sing anu wae kok isi to. Lah sing diisi dhek di awane saurunge kuwi to. Iki bocah isi kok sak tengah curiga nek dimen. Lah aku kan takok to kayak iki kira-kira kurang ngono. Ya lek enek tambah ngono. Lah iki lek ditambah iki berarti iki ora beres iki aku ngono. Lah bar kuwi kan suwe-suwe ya wis grabak iki to. Terus leran kan Februari masang glebek kan ora iso akhirnya aku moro. Beh, kowe iki piye lho? Cah, lek kuwi iki ora kok netes. Mili aku ngono lek iki. Gek marah iki aku ora eruh to maksudnya iki kira sik sepiro kah? Ora aku yo iki ngene. Tambah olise tak njumuk. Kan tak tambahne iki. Lah kalau diniatine ditap iki tok oleh ku nambahi to dingi. Kuwi kan bandri. Ora kok mek banter lah yo mili kuwi. Berarti anu lho, tak garap-garap kamu dhewe. Lah Berarti kok kok rembes. Kopling atas ki Mergo anak-anak le semonto piye. Iya. Tok ae lho rasa kok iseni oli kok arek nyelone besi tua. Ning gubuk aku tandur, kowe karo Febri nyetel. Kurang nyetut to. Paling lu entek oline kan. Berarti yo Bajake nek diteni. Awal-awal pertama kok engko ki tak koplingi sembono ora mungkin kok. Lara oline kurang ngono. mare tak setel nek kopling iki anu, wis cara mancep iki masak nil ngene. Lah, nyatane yo kuwi iki wis dretan ning iki tak baca kae tak jian. Delok situanen ana yo Ngono kan sing isik pertama kan lho. Ya panurane kan yo njajal to. Semonto Febri kok koplingmu antos temen ngono.
yung kuwi to Pak. Aku dhewe wis ora paham rek Iya. karena ora nyekel head Mulakno. pertama to. Mulakno oli mesin, oli gardan. Saurung nyemplung dicek. Udah guys langsung mangkring. Wah, aku tak cek. Arep posisine sawah mandeg suwe tak cek. Tak unceng ketok apa ora. Adoh nyata kuwi, Pak. Lah ora tak tambahi. Kuwi kira wis piramu musim kan? Berarti soteng ora gelem. Apa tenan ae ngono. Aku blab aku wis kayak tekelar pirut-pirut tangan iki kelar. Ora yo aku wis bali. Lah aku lek mulih talhim. Ora yo urung mulih dek wong aku mulih kae sik. Ning kene wong kuwi memang lap-lap wis meh. Jam piro iki? Tahan apa? Talhim aku mulih iki. Aku nang wae aku udah tau ben tapi Kita weling bocah. Engko kakak kan ngarit Kolonjono ya. Engko madang bukan diri ya. anu piku kok. Mama lu seneng ngelor. Iya nih. Dublek kok gitu. Temangi geret. Kamu gue galengan lo setengah mati ya. Mati di top net. Itu semua kok kekolor ora. Ora. Ini tidak. Aman lah. Iki. Iya. Kok kene? Berarti kowe yaunge. Kota kita saya. Ngopi dulu. Bang Nonot terus saya kayak astronot. Jangan sarapan lo. Iya. Utangnya clear kok ora sarapan ya. Benar sih itu urusan kok. Sing iki lho. Iya, semongko nih lho. Hah? Saya kan menjanjikan lah semongko. Ya sak mulsa jadi doro. Nang itu sapa? Ora Ya hari sih. Saat ini 10.000. Sepiro? SP mang kaya just. Gue mau hari sik nantur-nantur apa ora semua. ketoke ya isih melon barang. Motor ras banyak sih. Jadi pas di shooting kayak sudah dari suara. Kan tak. Anu, razek kae. Lecet kan. Razek kae. Tapi tidak lagi ya subur lah. Tapi ini bapak. Berarti lah namu bibirmu rasa berkurang iki. Jadi nek kowe tak nggih kurang ora karena sorot kan tiap kali tak kurang kan serake malah redep. Oh, Rodo. Orang. Dia penak. sing kene iso. Juga orang kok garis-garisan ngono ae. Iya sing kurang ini. Kowe iki kudu garisan loro kowe iki. Enek sing demen 21 juga 21. 41 ya 41. Berarti 51 kan ndak demen kowe. Lan aku papat siji yo iki. Enggak besar Ora juga. manual aku demenku 51. 51. Dengan tangan ini. Lali mau siji cara tandur tangan ora begagah nemen, ora mingkus nemen. Lah nek kok ki kerepet. Gawane padha karo iki sampe dite nek. Lah kuwi yo engko pari wis ora ana. Ngono iku semono kelapari dengkluk wis dak ketok alena. Apa ki, Pak? Pupuk ki isih kah ning Lungguh kurung palong ton. aku ki Ton piye lah oreane? aku ki cek pupuk ku tak njaluk kok 5 kah. Yo. Resik to kek tomatku ki ora tak Iki ndang cerit so. engko sore. Amat pikot cari-cari. Siapa iki? Wis kesel niku cepet ya mobil balik. Orang ini sebuah apa? Bencana berat, kabar tempat, kabar tabur. Iya. Padahal wis pangupin. Wis semene kok dure. Kanang sing hujan anu panas kan beteking ngono. Panas kek. Alah, SM sapa yang mikul garisan? kamu Kayak kau. kamu ya toh. Torok. Kalau sing banjir lho. Apa berjan? Gunung Manto. Di mesin kono.
Oh, tandur tangan. Pantok kau. Paling iya. Rek tok. Arab tok ke. Aku ki teh. ini. Biasa kok. Dan ning omah tuku sak anu ngono kae kok. Sak kotak ngono kae Aku kok. tuku sing ngene iki yo. Tambane Tambane Bernat. Lha iki lho kerla Kae. pengal. Iya Bernat e. Ngono sik. Mulai dhisik lah. Arep nyemprot. Nyemprot apa? Arep nyemprot lombok. Emang wis.